Mesem-mesem sajak arep mundut laku. Oh no.
Yep.
Matur suwun. Pancet tani nggih. Budi mangga disekecake, Mbah. Matur suwun sak kanca saking ST Audio Sound System dalah Dinasti Production.
lakon agawe sangreso. Iki mau wis tak koordinir nih, kadang ono sing DCI. Sing di, sing biasa DCI. Biasanya tukang melodi senengane DCI, kuatir nih rauman. Cai kuan sen, yo ketoro. Wis diomongi, bar maghrib mangkat tuh ngasar, wis blibetan. Mbok menawa arep karo nyawur utang sik ngono. Oh, mbok ora tau nduwe utang. Ora tau ta, bocah lugu. Oh iya iya. Duwe yo iki ora duwe yo meneng ae. Ya. Cacat cendek.